nek rabi karo aku gelem apa ora, Mbak? Tapi jujur-jujuran yo, aku urung sunat. Malah cengengesan. Guyumu iku kok kaya wong ngenyek. Berarti sama si suci Mas ya. Ya suci. Wong lanang kan ora ternoda. Nek sing ternoda kan wong wedok. Tak kandani manuto mbiaku ya, ndak usah sunat wis. Apa kowe trimo nek aku urung sunat? Aku nerima sama nopo enehi Mas saestu. Nggih. Iki bener ya. Ujarku arep rabi sik. Sunate keri. Ndak usah sunat pokoke. Guyumu kuwi lho, kaya arep pengen weruh. Rondo etalase piro Kang? Rondo ada di etalase 82 sayang kucinta ya. Rondonya ada di etalase 82 ya. Keluaran tahun 2025 masih kris, masih surat-surat full STNK ya. Sayangku cinta mau rondo yang keluaran tahun berapa kalau boleh tahu ya. Nanti bisa direkomendasi. Mbak, milih cawete to tanggo kudung. Ning kene lho pau anase pol. Ben anyep. Menika aku rende cawet Mas. Piye to wong iki jane? Cawet kok ngantek ra gablek iki. Mugi ora tau nggih cawet awan bengi. Lah ya ngowoh kuwi lho ora nggo cawet. Pokoke awan bengi aku ora tau nggih cawet ya. Aku ndak seneng Mas. Iki jane masyarakat nomor piro to jane? Pokoke senenganku sing kari ngrogoh mak liwek ngono lho Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho nek ra nganggo nek barang nyasar no piye. Lak ra sida kudungan ki nggo. Lek pengen anyep rela tak koloni sayang ya. Heeh. Anyep apa malah ungkep kuwi. Tayu delengkok jaran. Besti, Apa? salah satu penyebab hancurnya rumah tangga apa sih Besti? Salah satu penyebab hancurnya rumah tangga ya KDRT. Kurang duit, ribut terus. Nganu wong lanang nek pipis kuwi kok dicekel iki pertanyaane apa abot apa piye kok dicekel? Ayo jawaban. Jawaban Rang. Pak jawaban, Pak. Emoh. Ya kowe takon meni abot kok. Kowe lanang apa wedok? Aku yo lanang. Dicekel apa ora? Tak cekel. Abot apa piye kok tak cekel? Hah? Lah? Kuwi manut kebutuhan kuwi. Kok manut kebutuhan Nek isuk banget ki yo abot. Loh, Nek wis rada sore ya wis mengeret ngene ya ndas bulus ngene. kok esek-esek ngono. Kuwi apa Mas? Kopi. Mas, minuman apa sing marai rai saturu? Ya kopi iki. Salah, jamu. Kok iso to, Mat? Bapakku mau ngomong kali buku, gara-gara ngombe jamu Bu, carane iso ngirai saturu. Malah ngadeg terus. Apa ora kesel ya bapakku ngadeg terus Mas? Pacul bareng papat aja nganti ucul. Tegese jaga ati ben uripe mukti. Terus jaga ilat ben ora kualat. Terus jaga rasa ben ora cilaka. Terus jaga polah ben ora salah. Lah iki wabil khusus kanggo calon-calon pemimpin Pak kene. Dirungokne Pak Kudet lak wis enek pacul mesti enek siji apa Pak? Sapu. Sambato marang Gusti Allah aja sambat marang menungso. Pusatno pikirane yen manegis marang Gusti Allah. Masalah kuntet diomongi. Kok pinter padahal utangmu akeh kok pinter kowe iki padahal utang. Halo, ana apa, Beb? Lagi apa Mas? Iki aku lagi nyusoni anakku. Lah kok ora bojomu le nyusoni anakmu? Ya ora, wong bojoku lagi nyusoni aku kok. Rebut bojone wong apa termasuk sedekah niku? Guyu. Berarti lek sedekah aku sedekah kuwi suwakeh lho Lek. Tenan. Berarti wis tahu. Masalahe jaman bengi sawur ngono iki. Saiki apa tak baleni nah ya ben tambah oga sedekahku. Lah Yo engko nek arep sedekahne ya kabar-kabar. iso masak kok jaran nanti. Seto.
Hukume sedekah. Wah, aku ape sedekah neh iki. Sedekah kan ora duit tok, onoan ya sedekah. Aku pengen sedekah iki. Aku iki suwira sedekah aku. Lah kok jarang ya hukume dosa kuwi lho ndasmu. Ini parahnya. Teh awan ki. Apa toh? Brokmu ki lho sambat kesel awake njaluk pijet. Ini keroan, saiki pijet. Apa laku? Barang mambu kok ya larang men to, Bi. Aku lho padahal ngambu tok. Ngono kon bayar 100.000 lho. Nggonmu ya ngono Bi ambune. Jamput kowe iki ancene. Kowe gak roki lah lambeku dintop tawon. Ya salahmu dhewe to celalaan. Goro-goro kalian. Lah wong salahmu dhewe lho, lah kok nyalahne kancane. Sing ngongkon kowe ambus-ambus tok kaya kirik sapa? Lah penasaran lho, tibake lho ambune kaya ngono. Getun aku. Barang 100.000 rewel ae ribut. Lah rumangsamu golek dhuwit penak ngono piye? Nek pengen sing apik yo ngekeki 2 juta apa 3 juta. Bandane sapa wong barang mambu jutaan. Berarti 100.000 suarane teko ndi-ndi to? Sawangane kere men lho. Ndelok. Lah 100.000 lho yo akeh rumangsamu. Ndelok ngomong. Guru-guru kowe lho iki dintop tawon aku. Syukur. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe ning jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong ning jero tempe. Eram-eram. Ora iso. Tempe ning jero lontong tempe arem-arem. Nek lontong ning jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Gak ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng.